Mbok sami ini makame ki rasa. Sepiring wedang langsung segelas gedintek resik-sik. Mangane ki rasa lur, makane mbok mlaku banter ngono ki kuat. Iya, panas sih ya Kak, teman-teman. Aku ini pulang mau ini nyiap-nyiap prepare lah kayak arit-arit gitu disiapin. Lah kemek meneh tangane. Umur 83 Kak, umur 83 tahun. Wis gorene. Wis entek. Nah, wis meneh pura. Buang gelasnya. Kok dilapke sikil ya pliket, Mbok. Kowe kan legi mah dilapke sikil ke kepiye to? Iya, sido. Mbak Nur ajeng derep. Iya, aku nanti mau derep Kak, mau pulang dulu ya, teman-teman. Piye ini? Kok bali titik. Riko nang kene po. Ngenteni sapa? Ngenteni bojoku teko. Bojone Riko sapa? Wong Ngimpi Riko. Ngimpi. Mbok manut hayo bali. urung tekan kene. Mbok Riko tekan engko bengi ra bakal tekan kene, Mbok. Ora tekan kene ya wis. Anek Ono bali. Ya urung bali. awak Riko kok ora percaya dituturi sih, Mbok. Ah percaya karo sapa? Percaya karo tikus. Karo tikus. Heeh. Riko nek karo anak wae ra percaya karo sapa jajal. Telo kuku mabur. Ya men anakku pu mabur arek apa? Mabur. Mabur. Iya ini. Ini mau. Iya. Bali yo. Urung bali. Urung bali. Riko duitnya ilang pora. Lah, Kok aja ngate ilang. lah. ATT pora ke tak go Bali. Yo, Kowe dilap kuwi lambene nganggo kodhong kuwi. Blepotan. Sawah bar madang yuk nyanyi ya Lindri apa salah cile-cile andong apa beda lagu time-time Lindri indri atang telung kati lawue podo terus hati duduk hati yang lo amat telep pajak bulu singkringan menjadi sendal bantu mandi kek mandi kek rata krete kali ini sudah kirim pote don moto palang keke palang batu badane entek tinggal gembung lah Riko kuwi Riko ra sih siro bandane entek njuk kaya wong ilang nang tengah sawah. Ngomong dewek dilakoni dewek. Ayo. Walang keke. Walange wadeng. Bandane